Nuhun, kawula nuhun. Kunjuk wonten ngarsanipun para pinisepuh. Sesepuh aji sepuh. Ingkang sampun lebdo ing pitutur pono ing pamawas. Ingkang pantes katuran sagunging pakurmatan. Wonten ngarsanipun para pangemban. Pangembating projo. Satriyang ning negari. Ingkang minangka pandam pandoming kawula dasi. Ingkang sinudarsana. Wonten ngarsanipun para alim ulama. Ingkang rinten dalu. Tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi. Minangka kiblating panembah ingkang luhuring budi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langkung rumiyin sumangga. Sareng-sareng kawula dherekaken manengku pujo ngunjukaken raos puji syukur alhamdulillah. Wonten ngarsanipun pangeran ingkang maha kawasa. Ingkang sampun kepareng-pareng berkah hidayah soho inayahipun dateng kulo dalasan penjenengan sedoyo satemah saged manunggal nyawiji wontening papan menika kanthi wilujeng widodo nir ing sambikala. Nyuwun sewu paripakso kawula gempil kamardikan jengan dikustoyo nembe eco iwal paman pangandikan awrat mundi dawu saking panjenenganipun Ibu Eko Prihdadi kawula ingkang piniji hangaturaken menggah urut ronceneng suko parisuko pahargian boyong manten wontening kalodangan menika namung sakderengipun hambok bilih anggen kawula ngaturaken sak mangke saking purwo madya ngantos wasono wonten kekiranganipun kula pribadi saestu nyuwun agunging sih samudra pangaksana. Menggah urut-urutanipun titilaksana suko parisuko pahargyan wontening siang punika
ingkang sepisan pambuka temuntun kawula lajengaken wontenipun titilaksana ingkang angka kalih. Atur pangandikan pasraing Striatmojo temanten saking panjenenganipun Bapa Wardiman sekalanipun ingkang tumanduk wonten ngarsanipun Ibu Eko Prihtadi. Wondene titilaksana ingkang angka tiga panampine atur pangandikan. Titilaksana ingkang salajengipun wekdal kawula sigeg sawetawis. Keparenga sakmangke sagung para tamu kakung sumawon putri. Keparenga hamirsani segan orden tunggal. Titilaksana ingkang salajengipun nuwun inggih sungkeman. Kalajengaken wontenipun titilaksana ingkang sak candhakipun pitepangan keluarga agung panjenenganipun Ibu Eko Prihtadi keparenga abadi nepangaken kalian Striatmojo temanten putri. Salajengipun kalajengaken titilaksana ingkang salajengipun hatur pambagya Arjo Basuki saking panjenenganipun Ibu Eko Prihtadi tumanduk wonten ngarsanipun para tamu kakung sumawon putri. Titilaksana ingkang salajengipun wekdal kawula sigeg ingkang angka kalih minangka pratandha bilih pahargyan suka parisuka wonten ing sang punika sakmangke paripurna. Keparenga ing sakmangke panjenenganipun Ibu Jururias, Ibu Sprih. Keparenga hanganti Striatmojo temanten sarimbit. Jengkar saking kursi rinenggo tumuju wonten ing sakngajenging regol pawiwahan. Ingkang sak perlu badhe nampi pakurmatan saking sagung para tamu. Titilaksana ingkang sak lajengipun panutup. Mekaten kunjuk wonten ngarsanipun para tamu kagung sumawon putri. Langkung-langkung dumateng ngarsanipun Bapa Wardiman sak rombongan ingkang saking dukuh nggonalan Desa Ciporan Kantiwarna. Menggah urut reroncening titilaksana suka parisuka pahargyan wonten ing siang punika. Mekaten wonten ngarsanipun para tamu kakung sumawana putri kangge gemeni wekdal krana wekdal sampun tungkap siang
Sumangga sareng-sareng kita purwakane. Suka parisuka pahargyan wonten ing siang punika. Kunjuk wonten ngarsanipun sagung para tamu kakung sumawana putri ingkang hangrasuk agami Islam. Sumangga sareng-sareng kita bikak kanthi maos basmalah sesarengan. Parandene kunjuk wonten ngarsanipun para tamu kakung sumawana putri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'du. Ngaturaken salam sejahtera kagem ingkang ngrasuk sanesipun agami Islam. Mugi sih sewiloso dalem ingkang wekaos kasariro dumateng kita sami. Lan saderengipun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng sederek kula pangragiting adicara ingkang sampun paring wekdal sopapan dumateng kula minangka sulihipun panjenenganipun Bapak Wartiman Mardi Wijaya sekalian ibu. Para pepunden, para bini sepuh, dalasan hati sepuh, ingkang saestu pono ing pamawas lan pantas kula bekteni. Sagung para dilenggah ingkang sinugoto ing pakurmatan, ingkang saestu kula bekteni ugi. Langkung-langkung dumateng panjenenganipun Ibu Eko Pribadi, sumrambah kula wangsa ing kragilan degi ingkang saestu kula bektosi. Saderengipun sumangga kita muji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah kinaya kita tasih dipun paring kesempatan saha dipun paringi sehat lan dipun paring menapa ingkang kita suwun katetho ing wanci menika dipun paringi terang menika lawa jawahipun terus kita dipun paringi terang alhamdulillah. Yih amargi bombong saha karenaning penggalih panjenenganipun Bapak Wartiman Mardi Wijaya sekalian ibu ngantos mboten dumugi matur piyambak wonten ngarsanipun Ibu Eko Pribadi kanthi menika mugi keparenga kula ingkang minangka dados sesiling atur mbok bilih anggen kula matur mangke dipun anggep pas nika aturipun yenipun Bapak Wartiman Mardi Wijaya sekalian ibu ewa semanten atur kula mangke mboten cetha pating kuwa lan samukawisipun nikatur kula pribadi. Dumateng penyanyipun Ibu Eko Pribadi sumrambah kula wangsa ing kragilan langkung-langkung dumateng para pepunden lan para bini sepuh. Yih awit saking berkah saha pangestu petingan sami lampah kula sesarengan sak rombongan nganti pinanganten sekalian saking dukuh nggonalan Desa Cepuran ngantos dumugi ngragilan tansah manggih widodonir ing sambikala. Angka kalihipun panjenenganipun Bapak Wartiman Mardi Wijaya sekalian ibu lan kula wangsa ing gonalan ingkang sampun kasdurawuh wonten ing ragilan iki ngaturaken salam taklim mugi kunjuk wonten ngarsanipun Ibu Eko Pribadi sumrambah kula wangsa langkung-langkung sesepuh ing kragilan iki. Ingkang angka tiga kados pun ngendikaaken sederek kula pangrakiting adicara bilih sowan kula sesarengan wonten ing dalem paiwahan mriki saperlu badhe ngaturaken sepindah pinanganten sekalian pun Ayu Bintari Dwi Yulianti kalian pun Bagus Sitawi Bisono ingkang sawu sampun kaijabaken kobul wonten ing dinten Kamis terus gangsal dinten kepengker wonten ing dukuh gonalan kanthi sah dening petugas KUA Kecamatan Gantiwarna.
Kanthi menika mitra tata cara Jawi, nek wong Jawa iki ndak disepasari. Lah kanthi no kaleresan wonten mriki kaleres sepekenan mbok bilih Ibu Eko pribadi Sulambah kula wong sing kragilan mriki. Kaleres sepekenan putranipun kakung sisan karo ngunduh temanten sekalian. Kanthi menika kula minangka sulihipun nyanipun Bapak Wardiman Mardiwijaya Sumrambah Ibu angaturaken pinanganten sekalian sumangga anggenipun audi amiwaha ing wanci siang menika. Tur kula mekaten sepindah malih mugi-mugi berayat panjenenganipun Bapak Wardiman Mardiwijaya Sumrambah Ibu ing gonalan samangke sampun hangatukaken balung pisah niku cara tembunge Jawa kanthi nika mugi saged turun temurun ngantos benjing mboten nanten winakatanipun. Mekaten atur kula minangka sulihipun panjenenganipun Bapak Wardiman Mardiwijaya Sumrambah Ibu lan mbok bilih sowan kula gembrodhog tanpa larapan katampi mboten nuju prana wonten ngarsanipun Ibu Eko pribadi Sumrambah kula wong sing kragilan saestu. Kula sak rumbungan nyuwun diagunging pangaksami lan sepindah malih temanten sekalian kula aturaken dengateng jengantika Ibu Eko pribadi. Mekaten atur kula mbok bilih wonten galap kangsul tumpang suh sabasa kula ingkang mboten cetha nika atur kula pribadi namung mbok bilih atur kula nopas nggih nika aturipun yanipun Bapak Wardiman Mardiwijaya Sumrambah Ibu. Kula cekapi akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasana salajengipun kula aturaken dumateng sedherek kula pangrakiting hadicara nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumanduk dateng ngarsanipun panjenenganipun Bapa Wardiman sekalian Ibu ingkang satuhu kinabekten kunjuk dateng ngarsanipun puru sesepuh pini sepuh haji sepuh ingkang tansah winantu ingkang rahayun prasasat siniram tirta marta sirindu kinebesan parwoto salju sareng dumawain jawah wontening siang ratri punika satemah kula panjenengan sami saged ngraosaken adiling Gusti ingkang maha wenang ingkang sampun kepareng hawenang titah kinasihipun nuninggih Bagus Sita Wibisana kalian Genduk Bintari Yulianti netepi darmaning ngagesang napak alaming madya nuninggih nambut silaning akrami dateng ngarsanipun para pepunden para sepuh bini sepuh ingkang satuhu kinabekten saestu mugi wonten sih roping kamirahan dateng kula karana kawula kuwantun nanggempil kamardikan panjenengan saming kang katemben awang amal pangantikan awit saking punika kula ingkang piniji dateng ngarsanipun Ibu Eko Pridhati keparengan nanggapi aturipun panjenenganipun Bapak So Ibu Wardiman sekalian Ibu awit sapunika kepareng kula badhe ananggapi atur ingkang kusepisan nulinggih salam taklim dipun tampi kanthi bingahing penggalih namung dawah kawak kosok wangsulipun mugi katur dateng ngarsanipun panjenenganipun Bapak So Ibu Wardiman sak purawangsa kajawi kasepating ngajeng ugi ngaturaken putra temanten kekalihipun ingkang Ari Respati Manis sampun netepi darmaning agesang napak alaming madya kanthi wilujeng nirbaya nirkara nir ing sambikala mboten wonten alangan setunggal punapa
sampun kepareng Gusti anglenggahaken wahyuning kabegjan, wahyuning kautamen tumanduk dateng putra temanten kekalih. Pabil saking panjenenganipun Ibu Eko Prihdati, ambok pilih anggen kulong lumarepaken atur tasipun ten kekiranganipun saestu kula pribadi nyuwun pangapunten ingkang agung. Minangka panutuping atur, akhir kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.